Apno, tutno aku jantrek. Yen brung sedo tak gawe ne karang abang. Nggih. Monggo. Kula dherekaken. Mugi-mugi kemawon saged kasembadan jinuwun. Thank you.
Darma Putra Nyang Dananjaya. Maturing Rangka Narendra Harimurti Matyo wasangan grokat purasatoyo caritane kang ringgit purwo purwaniro carmo manulang kang cinurek tinatah sinungging riniko carmo jamaniro poro wali olah mangolah reing agoma gemaneng budi luhur kelir ginelar pindah di jagad gemelar gelari awarno putih putih kang mengwerdi suci tegesi jagad iku sipate suci datan kalipitan yang dedusan anane dosa mergo saka pokale manungsa
Blincong minangka pepadhang pindhane obaring jagat Surya Candra lan Kartika. Gedhok keprak ibarat keketeking jejantung. Pradangga gendhing lan tembang dadi gegambarane ngawurip bungah kalawan susah. Dalang minangka dutane Gusti anyolahaken wayang. Wayang werdine wewayangan gegambarane urip lair lan batin ala pecik bener luput. Pramila gegambarane carita sedalu yektine ya mung loro ala kelawan pecik. Sing pecik tinulato kang ala sing kirana sapa sing bisiki ala ing kono wahyu kamulyane bakal sirna. Sirane wayang rampung kukut mlebu kotak tanpa beda kaya manungsa mung bedane. Yen wayang mlebu kotak sesuk bisa dianggo maneh. Nanging yen to manungsa wis mlebu kotak bakal antuk pengadilan suci. Saka Gusti kang urping dumati ngunduh wae ing pakarti liding dunging. Ya ing kono mau manungsa bakal weruh lan ngerti yen to sejatine derajat pangkat bondo donya raji. Sing aji kejaba amung amal soleh budi pekerti kang murakapi marang sesami. Panengki pendhita kang kae kuwi dasa purwaika sawijaya linuwi dasa 10 purwawitan senadyan. Kata tita ing dewa ingkang kasongan ngakoso sunungging pertiwi kapeting samudra ya kata ingkang samyanggono raras. Para diridatan kadya ingkang ginumpit ing mangkane nggih gumelaring praja Ngastina. Pramila kinarya pambukaning carita karana negari Ngastina. Negari ingkang ageng tur inggih agung, dasare ayom tur inggih ayem. Pramila sinebat negari ageng karana jembar tebane gedhe wulu pametune akeh, kawulane dasar lumintu penguripane. Nagari Ngastina dumati saking daratan lan samudra pramila sugih supitan sungapan kang sarta bandaran ageng tegese pelabuhan. Para nangkodha kang semlampah dagang layar inten dalang lur-lur tanono bedhot pedha tilapet tebih sangsayaning margi. Para mung tani samya mungkul atrum yang telaten nggenira ngolah pasiten. Temahan bumi cengkar dadi subur lemah gerasak dadi mawur. Satemah apa kang tinandur sempulur tangkar tumangkar kawuryan dadi pari palawija karang titri tuwuh hambiyet wae nganti kaya manglung-manglunga wit-witane. Ora aja kaya pitik iwin ginelar aglaring pangunan tanpa cinancangan. Panci serat surya samya bali mereka dange sowan-sowan. Nalika semana tatanana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tebih tindak durjana juti. Yen wanci aratri kapir ngelamat-lamat suwaraning puji santi mring Gusti kang Maha Suci maratelakaken kalamunta kathah ing samya ngrasuk agami. Senadyan to warna-warna agamane beda-beda tata carane nanging tetep nyawiji kajen kinajenan daya dinayan mongki nemo datanana kang cacat sinacat datanana kang rumangsa bener pribadi karana kabeh wis padha eling karana panembalan pangibadah iku wujudake rasa syukur ana ngersaning Gusti kang akarya jagat dudu gegaran rusak ing bebrayan. Wenangkin ucap nola sinten to wau ingkang ngrenggani praja ngatiro mapan rasana pilahane dewi-dewi yen buta araseksa kethek prakusa pendhita peparap dewa wisik lamun ratu wenang aja juluk sinten to dasa namaniro dasa 10 nama wis mestani jejuluk Prabu Kalimatoyo ya sang Prabu Sri Punta Dewa Dharma Kusuma Yudhistira sadha dwija kang kaya guna tali krama ya sang Ajata Satru. Narendra mahambek para marta anggung kinasihan para dewa kinamulen para widodari kinacek samaning ratu luhur datan ngungkul-ngkuli andhap datan kasor ing sesami. Lujari sajuga sang bu menata keparingya sinuwa kang tinggi binatur tenggah dampar kang pinaripit ing kencana. Pinati ing Satyana Warna lemek tabut prangut hari sinebaran sari-sari kang sedina ing widoli sajepat kasturi. Denayap sakyaning para biyada katanggung manggung Joko Paoro.
ingin saya mengambil pocor keprap bun banyak dalam sobung galing ardo wali kok katumas dipangguin kang sarworukmo kini buta laring manyuro kanan kiring kungas gandaning sang noto pindo perayangan belabar tubuh tering pamurahan tembini kang amulat sirno sifat kamanung sani panjaya sang jiwang tatoro dharmo diwaning sang kemarangi juwanta binayang dayang sagunge poro hapsari kaswargan poro sidem permanem tarono panik walang alisik suket godong kayu tanubah samirono tatano mampah ingkang kapiyarsa mung ceng tek singkuk lan jalan kang nyuluhuring taratek binarung suarane kyayat di dalem kriya gending mewah kemasan ingkang samya keparek anambut karti cacap pirincat boten pating jareng kelan pating jareng kring samya mbayakan tur madya raga mulyajeng keping penanggilan melasin tentu wau ingkang kepareng lenggah jare kelawan sinoronoto tu punika tata warnanipun ingkang eyang marindring wirata jejuluk sang Prabu Sri Bagindo Maswapati ya Sri Bagindo Maswaraja ya sang Prabu Anom Durgandana rinten dalu amung tansah tetugur wonten negari Ngastina anenggani kelawan ingkang putra randane sang Abimanyu anenggih kusumaning ayu Dewi Utari ingkang wis bobot sepuh kaya wis ndambung kat nedya lairing pun nang jabang bayi ingkang parang kamung wing ayun pujangganing Pandhawa Narendra Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna ya sang Padmanaba lenggah jinajaran kawan ingkang raka nata mandura ya nata mandura Maha Prabu Sri Baladewa ya sang Balarama lenggah mengkeraken kawan ingkang rayi kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang ya satriya Jodipati Raden Hario Werkudara ya sang Bratasena Wijasena ya Bayu Suta ya sang Gandawastrat Maja Gagak Perkasa Godhek Wok Simbar Jaja Ngregemeng Candrariyaya Lintang Bima Sukti kang anmak tutu ing naga ingkang mabuku hamaripun lenggah mungkin ngayun punika tata warnanipun pamadyaning Pandhawa Satriya Maduka ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Herjuna ya sang pamadi Kuntadi ya Wibatsuh pamekasing pasiban satriya sawu jajan miwah satriya bumirah tawu ingkang kekasih Raden nang kula miwah Raden Sadewa ing mburi pepak ndir sagunging Purwadya boleh ing samya sumewu bludak mugi tata karambat jejel riya arepet pipit tumpang den kula gawe tanpa srawa labe saking kengkang samya amara sebo pepak sinaraja sagunging para tuwanggana ingkang sami kepareng lenggah samya bawa raos ing mangke para Pandhawa wis kelampahan boyongan angleng gawe dampar keprabon negari Ngastina teka kaya ta mangkono pangluncitaning Wardaya sang Bhima nata ingkang dereng kawijining lisan nyanglunging gadhung malengkung lir kawresan yaning kan sasong kok menyar mangren borumeng ku
kuriman kintan posiri Mangkyo Darajati Praja Kawuryan Kusunyo Ruri pangrahing ukara karana tanpa paupi Atilar silas tuti Sarajana sujana kelu tido tidem tandaneng du mati oh ada yang ratining karoban rukito Tunera tuh
utama pati pati inuwe pranayaka tias raharaja om panakare bece bece parandinitan di Malia sing bendu malah saya andodro rupi dokang ngeri benti Ong beda-beda hartane wong sak negara Ong katetangi pangis kira Kira kang parameng kawi kawi uting tias duki pok taman ing rewi rewi deneng upaya santi sumaruna anarawuh Pangi murman wukoro met pambre mele pakule temah sirno ingkar sotan pole ko Dereng utawis dan Sarawo Padu Konjeng Koko Prabu Dworowati wonten negari Ngastina Rayi para ngaturaken pasegan pono krami mawan tuan tumugi konjuka sandhaping padha Padu Konjeng Koko Prabu Kawula nuwun kadhat katedha kalingga murda sepono kramanipun Nyai Prabu Ngastina kula tanti tangan kekalih Kulo kalong akening mungoyo, kulo peteka akening pernojo. Urmet sping pardo yamomah ono, coyo morca yombo telangkung, wang suling tak limipun rakanton Dworowati kewolo. Mugi katuro yayi, kawulun muninggi Koko Prabu, sangeting pamundi kulo paring pangestu Padu Konjeng Koko Prabu. Amomah ono lah daging kayuanan. Kawulun nun. Kaluhuran sabdo paduka Nyai Prabu nggih putu Prabu Dworowati praptani rana praja Ngastina pun iyang ngaturake pambagya Basuki putu Prabu kawula nuwun inggih Kanjeng Eyang Prabu awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Eyang Prabu raharja pisuwun kula pangabekti kula katur Eyang iya Kakek Prabu Kresna tak tampa karya suka marwataning tiyas sengkon kaki. Koko Prabu Mandura Sarawo Paduka kula ngaturaken pasegan pono krami mugi konjuka Koko Prabu. Iyih Yayi. Kula tampi perbagenipun Nyai Prabu Ngastina ingkang rumentah pun Kakang Mandura. Kula tampi tangan kekalih. Kula kalongaken ing lunga ya kula petekaken ing perna jamawah ana ra daging kayuwanan boten langkung. Budiastawanipun ingkang Rama Mandura kewula mugi katuwa Yayi.
inggih Koko Prabu sanget ing pamundi kula paring pangestu paduka momah ana bagya kayuwanan kula. Yayi Prabu kasihan dawa paduka Yayi. Putu Prabu Baladewa kanthi karajan praptanira Putu Prabu. Iye Kanjeng Hyang. Awit kasembuh berkah pangestu paduka. Kanjeng Hyang Prabu ing Wirata Raharja pisupan kula pangabekti kula mugi katuro Hyang. Iya iya nggir Putu Prabu mandura pangabekti nira tak tampa karya suka marwatan tiyasing pun kati. Wah Kresna dhateng kakangku. Satekamono praja ngastina petiku tampanono. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Pengestunipun Kakang tampanono Werkudara. Ya. Maring pangestu tak pundi dadya jimat. Para dewa jlabang kakangku. Pangabektiku tampanono. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Pangabekti nira dak tampa Yayi pengestunipun Kakang diake tampanono. Dara. Ya. Paring pengidune jrabang kakang tak tampani tanganku teng tak gegem dadi jaya kawijayan. Yayi Werkudara ya. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu sarawuh paduka pangabekti kula konjuka Koko Prabu. Yayi kaipe ya banget panarimanipun Kakang Siade ngaturake pangabekti. Koko Prabu mandura pangabekti kula katur Koko Prabu. Ya, janaka pangabekti tur tak tampa. Dadake suka marawatan tiyasipun Kakang. Manten ugi kula Koko Prabu pangabekti kula katur. Nadyan kula ngaturaken pangabekti kula Koko Prabu. Ya ya kembar, pangabekti nira dak tampa. Ya, Yayi nang kula lan Sadewa, pangabekti nira dak tampa Yayi. Koko Prabu. Tingaing manah kula tanpa pepindhan sak sampunipun paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh saripit wonten negaring Astina. Pingaing manah kula ibaratipun pindha karawuhan Jawata Nguntara segara pukulun saimbang Bathara Wisnu saripit mawan pukulun saimbang Bathara Brahma ingkang ledya paring kabagyan. Yayi sami aja kadhangipun Kakang Yayi semanten ugi pun Kakang Borowati. Ngaturaken bingaing manah kula ingkang tanpa upami karana pun Kakang Prabu wonten negari Ngastina pinahargya ngagem upacara keprabon ingkang mekaten Yayi. Sewu nugraha kapatedaning kula dinipun Kakang nampi pakurmatan agung. Yayi Prabu, nggih daya-daya. Bebasan kadi kula jangkal-jangkal sepisan tumunten pratawa ten negari Ngastina lampahipun ingkang Raka Ndwarawati. Namung pari kedah nuhoni. Awis saking pamundhutipun Yayi Prabu Ngastina ingkang lumantar nawala dinten menika para kadang Pandhawa ngawontenaken parepatan agung milawi saking menika Yayi monggo kula aturi paring dawuh. Menapa ta ingkang dados wigatos ing karsa Yayi? Lir sat pating sun kang tumiling. Anglati puspita kang madhem indah ing warni midring taman an mon sekar warsiki menyuting tias boyoto jatu kromo iki kados pundi Yayi? Inggih. Mugi dados no ing kauningan.
pramila paduka Kanjeng Koko Prabu Sarimbit kula rawaken wonten negari Ngastina. Koko Prabu, kejawi kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih awit anggen paduka angsuwi para Pandhawa rikalanipun nindakaken dharma perang ageng Barata Yudha Jaya binangun ngantos tatas tuntas paripurna kasembadan arayi para kelampahan boyongan kundur dumateng negari Ngastina ngrenggane keprabun. Inggih sedaya menika kala wae ya wis saking pambiyantu paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati miwah Koko Prabu Manduru. Yadi samyaji estonipun menawipun kakang dipun keparengaken matur para kadang Pandhawa saged ungguling ayudha menika boten karana pun kakang, nanging inggih awit saking darmaning para Pandhawa piyambak ingkang saged netepi inggih menika jejibahan kasatriyan. Jejibahan kasatriyan menika menawi boten klentu memayu hayuning jiwa angka kalih, memayu hayuning kulawarga ingkang angka tiga, memayu hayuning sasama pungkasanipun memayu hayuning bawana ingkang linambaran raos katresnan sarta ngagengaken inggih menika raos kabangsan ingkang mekaten kala wau ingkang saged anjalari para Pandhawa ungguling ayudha inggih Koko Prabu. Namung yayi boten sisah dipun penggalihaken bab perkawis sedaripun para kadang Sata Kurawa ingkang tetelo maksih kulit daging piyambak. Menawi boten klentu panjenenganipun Kanjeng Eyang Perban Begawan Wiyasa sampun nate paring sesulang sejatosipun Barata Yudha Jaya binangun menika inggih awit rikala semanten ingkang damel pustaka ingkang nyerat menika Kanjeng Eyang piyambak Sang Resi Wiyasa rikalanipun nampi nugraha jumeneng Narendra wonten negari Ngastina peparingipun Kanjeng Eyang Resi Begawan Bisma. Mekaten Koko Prabu inggih dadi dados menawi Barata Yudha Jaya binangun dipun westani perang darah Barata menika janipun lepat menika boten leres ingkang bondo yudha ingkang pancakara menika trah satwarga menika leres menawi dipun westani trah sang Barata menika namung kandhek wonten Kanjeng Eyang Resi Wara Bisma dados Kanjeng Eyang Bisma menika pungkasaning trah Barata. Lah menawi Pandhawa kaliyan Kurawa menika trah satwarga menika sampun benten mekaten Koko Prabu inggih namung kala mangsanipun sok cawuh yayi wonten mriki menika perang kadang menika perangipun darah Barata rak ngaten dados ing mriki dipun wastani Barata menika namining trah sanes darah tegesipun darahipun sang Barata rumiyin menika sanes Barata Pandhawa menika namining inggih menika trah dados namining kadang ingkang sampun manunggal dipun wastani Barata Pandhawa. Lah sami kemawon darah Kuru menika inggih jaji Prabu Duryudana sakadang mekaten Koko Prabu inggih dados sampun anggadahi panyakrabawa menawi menika perang darah Barata sanes jadi menika pancen dumados perang Barata Yudha trah satwarga menika ingkang leres kados mekaten jalaran kekalih-kalihipun tedhak turunipun sang Wiyasa sanes tedhak turunipun sang Begawan Bisma. Begawan Bisma menika ingkang ndarbeni negari Ngastina ingkang paduka lenggahi menika. Wena dalah. Padang tetrawangan tiyasipun kaki nggir Putu Prabu Kresna. Nadyan pun kaki iki wis disebut Eyang. Umurku kuwi ya wis akeh bebasan mlaku nek ora dituwak
ora iso mlaku jejeg. Pandulu nek ora disambung nganggo kaca pramana, wis ora iso nyawang. Nanging ta perkara panemu paripaksa pun yang ngrumangsani kasor lawan putu Prabu Dwarawati ingkang paring dawuh cetha gamblang mengkono mau. Yo tak rasa bener nggih Puntadewa ora perlu dipikirake bab perkara anggonira ngukup kamenangan. Yo kuwi bisa nglunggui dampar ke Prabu Negara Ngastina. Iki dipetung cara ragat ngono ora cucuk karo ragatmu. Tegese anggonmu nglakoni penandang dadi wong buangan 12 taun. Terus ngenger ana negara Wirata setahun kuwi tak sia-sia. Nganti tak kepruk wadah dadu mestakamu rikala semana. Ewadine ku ora ngresah, ora ngresula, mbok tampa kanthi tulus, kanthi ikhlas ya kuwi. Woh-wohane dina iki ibarat wong nandur, dina iki wis ngunduh. Tanduramu rikala semana nggonmu kebak ing rasa prihatin, nanging mbok tampa kanthi jembaring dadamu. Gedene pangapuramu wekasane sira antuk nugraha kang mengkene mau. Kawulun meninggi Kanjeng Hyang kaluhuran dawuh paduka Kanjeng Hyang. Dadi upamane yen to Duryudana sakadang gugur ana madyaning palagan. Dhewe jeneng jumbuh ngunduh wae ing pakarti. Lah ya ngono nggih Pak Prabu Kresna. Nggih, Kanjeng Hyang kaluhuran dawuh paduka Kanjeng Hyang Prabu. Pun kakang entuk semula matur ya. Nggih kula semanggaaken Koko Prabu. Bojo kemayangan aku ora weruh sawetuwe gegere Barata Yudhajaya binangun. Bejo kemayangan pun kakang. Upamane aku weruh sawetuwe no mendah kaya apa polahku. Tujune biyen kok aku diapusi. Kowe diapusi. Yo. Bloko suta pun kakang ra weruh Bratayuda. Kuwi pun kakang diapusi. Sing ngapusi sapa? Iki ngarepku iki. Kakang Cilitung. Yo. Jamalakon Kresna buka demben. Pakai rapu demben nang tip. Pun kakang diapusi rikala semana. Jebulane aku ke aja nganti nyumurupi dumadining perang kadang perang gedhe Bratayudha binangun. Moko jane aku ya ngerti yen ta aku iki diapusi. Coba to, pikiren. Ewadene pun kakange dianggep luput. Jare pun kakange tega negake lelakon Bratayudha perang gedhe kok Baladewa ora nyumurupi. Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Ya ngarepku iki. Pun kakang diluputake. Moko nyatane pun kakang iki rikala semana iki diapusi saiki aku takon karo kowe Werkudara. Janjane iki sing salah kuwi sing ngapusi apa sing diapusi? Sing salah sing diapusi. Cek to kowe rek nyeleneh men. Oh diapusi kok salah iki piye? Iki wong tuwa apa bocah cilik? Lah kuwi wong tuwa. Nek apa wong tuwa gampang kapusan, nalarmu nyandi. Lah iya, lah aku kleru kok lah iya piye to iki apakku iki. Iya pancen bener Prabu Dara. Rikala semana pun kakang ya ngrumangsani nek aku ki bakal diapusi. Nek kok ya semrintil budal aku iki. Ngerti Bratayuda mung kari pungkasan. Pun kakang nyumurupi mung nalika kowe tanding karo Duryudana rikala semana. Ning ora ketang mung sak kemprangan pun kakang wis bisa nekseni, pun kakang bisa nyumurupi. Gelundunge gembonge Kurawa kaya apa pun kakang rumangsa marem. Jebul wong kene murka kaya ngono kuwi patrape kaya ngono kuwi patine. Jaji Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Aku ora weruh. Jare sengkune iki ya pempengan. Inggih kok Prabu. Pokoke disawang menungsane ya leda-ledi kaya ngono jengkange paribasan ambruk ya to.
jadi biyen ketiban godur japul yuk menteles bayi inggih koko prabu nangir biyen koko prabu sampun periksa menopo dereng undran yang perkawis ngantos lelampan baroto yudho jojo binangun menika sengkuni nggih damel sababe ngaten koko prabu nyun pangapunten sengkuni menika kayan dewi gendari menika rak tiyang dampit dampit inggih dampit kuwi lairipun sareng menawi putri sedaya kembar menawi kakung sedaya namanipun kembar menawi kakung putri menika dampit Gendari karo Suman inggih Koko Prabu menika tiyang dampit milanipun Suman menika dipun perintah kaliyan Dewi Gendari padhawuhi menapa kemawon menika tartamtu bidal dadi ngono to cetane Suman karo Gendari kuwi wong dampit inggih padhawuhi nyemplung sumur menawi kang perintah menika Gendari tartamtu dipun cemplungi kaliyan Suman Yo. Lagi ngerti ya. Yo. Ning arep digoyong apa ngrasane mau iso ra ono.